iso. Aduh. Sing tok ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep tok kongkon nyekeli aku? Ora iso. Nyepelekke. Nami Begawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Nyepelekke ora. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Marang aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsu Senopati Ndorowati ora iso ngomong rampung kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, leke. Aduh. Ayo, arep ngopo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Werkudara guyu setan kowe ha. Werkudara guyu ta kowe? Ora, ora apa wong tangeme ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul-gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Engko ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Isih nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tok ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep tok kongkon nyekeli aku? Ora iso. Ono Werkudara. Durna bapakku piye? Janaka, kula wonten maring dawuh bapa penemban. Barang saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndorowati. Yen anak Prabu Ndorowati kelakon dibondo, diaturake marang Begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanten ugi kula bapa penemban kula ugi sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndorowati suwala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda paripeksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndorowati kayata Setyaki, Udawa lan sak piturute, kabeh nayaka Ndorowati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndorowati. Dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, syukur, ora usah dadak walang ati. Ora usah dadak sangga runggi. Ayo, mlebu laladan negara Ndorowati aku bapak matur marang sang anak Prabu Ndorowati. Yo Durna bapakku ayo tak dherekake. Monggo bapa menemban kula dherekaken. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ganggeng hawita dedenceng dencengan om miwang sukmana madina ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upacara. Nun sewu Kaka Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang raying Ndorowati paduka rawuh wonten ing Praja Dwaraka. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa. Adhiku diadhiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adhi atur pangabekti kalapun Kakang ora liwat pudyastawan pun Kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan Kaka Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kakang Patih Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Patih Udawa kaya ora kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndwarawati. Kaka Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bajrandamar sasi gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kaka Prabu? Kresna wonten paring adhawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina? Ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Teka paduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndorowati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ingkang wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Kaka Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepengin necep ngelmunipun satunggiling brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara gore suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang, jangkaning dewa kuwi ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa. Luwih-luwih bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh nggone matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa diberat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna marga layu. Merga menungsa mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau ora kejaba amung adhiku lanang Ndrawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna, iki kudu bab sing entheng nanging iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa, tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding bobot ing yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, Si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti Si Adi bisa diblethuk dening para sata Kurawa. Gedene Si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sakmangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika namung dagang tuna andum bathi, yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa, tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sakmangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa ki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Si Adi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta nang negara Ndrawati, bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya pinah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Ong ong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Ong dereng paripurna sami mbawacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara wiwah Raden Janaka kagiat kadru kasanata Ndrawati wau. Susuh angin ngendi nggone. Oh. Mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Ndrawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Ah, kandhak blegudug suwaru gembal sumarante sumarante hawela hawela. Tansah pinaringan ing kawidatan ing sambikala sowan kula, Ngger. Kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya, iya, inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidatan niring sambikala bekti kula kunjuk. Iya, iya, tak tampa pangestuku tampanana ya, Dimas. Inggih, kula pundi nggo jimat. Bawa Wilujeng. Oh, inggih, inggih, mbok ampun kados ngaten to, Ngger. Wong sing jeneng daya kok ling mbageke nganggo getak ki rak ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng. Nek wilujeng ki syukur. Oh, inggih, inggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu wilujeng syukur. Koko Prabu menika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ora urung arep boyong karo sira Yayi Prabu Ndrawati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, Sencaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya ya Sencaki ndak tampa. Sencaki. Aku kok ora tok bagekke Sencaki. Bapak Durna wilujeng. Oh iya Slamet-slamet syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita, kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayom tentrem. Nggih. Ngono ya Senyaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapak Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negari Ndrawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ingkang anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikaanipun bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin, rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih, nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Nger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pejah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pejah siya wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kalian Werkudara kalian Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih, kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawisipun setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados 3. Kuwi sing ati-ati, sing ati-ati kok Prabu kendel. Ya ya aku kuwatir nek nganti si Adi ki kok ora prayitna kok diblithok karo Begawan Durna. Kae nek omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih, angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik? Dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok, Nggih. Menapa malih kok di mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa wurunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapak Durna sing arep ngendika. Loro, Bapak Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Oh, bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka, Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndrawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal inggih menika mboten sanes kejawi anu. Anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kados ta. Iki omong apa kowe iki? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gedhe omong. Gedhe omong, syarate loro ya. Oh nggih nggih nggih, nggih nggih kula badhe matur. Bawa durung ngendika? Nggih nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih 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 nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kahanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal inggih menika kedah mbondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapak Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Narendra ireng Cemani inggih boten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndrawati. Ingkang angka kalih kedah syarat srana inggih menika sampun Semar Bathara kedahipun bonto wonten negari Ngastina. Mangke rumiyin. Nalendra Ireng Cemani menika kula. Mbok menawi, mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra Ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur Ger, syukur. Nek ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun priksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang wantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah wong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Nger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestakaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe iso meksa pun kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndorowati. Apa kira-kira adhiku lanang Jodipati iso mbondo Nata Ndorowati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndorowati kira-kira iso menang ora karo aku? Yen wong loro kurang, wong telu babar pisan. Angger riyin, kula mboten tumpun-tumpun lho, Nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani. Werkudara, owo. Kowe iki janjane ngerti ora to? Hmm? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki ming siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating biyu. Wujuding tirta pawitra mahning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra mahning suci kuwi bening lahir lan batine. Apa to tegese bening lahir lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Hmm? Janaka, kula wonten paring adhep. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Hmm? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndorowati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Oh, Kresna, Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unekke karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Neng ngono kena tak pestheke. Sing dadi tok sumbering perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming Nata Ndorowati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Nata Ndorowati ki sing dadi tok sumbering dumadi ning Bratayuda Jaya Binangun. Ah, lole, lole. Kentos walu gempal monyol dunen cungkul jajah jamah bebek lan sapi curute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbering angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna Nata Ndorowati, katon jagat iki ayem tentrem nereng sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa, bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun kumanuman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nangkap marang Yai Prabu Kresna, kudu kok singkirke. Nggih. Setyaki. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok njotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Heeh. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Koko Prabu, nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki njur piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki, Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawon nggon endi? Setyaki nglangkungi panguwaosipun Ratu Ndorowati. Kok diarani nglangkungi panguwaosane Ratu Ndorowati nggon apa? Samenika ngaten mawon, panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur, ayo kondur, kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasane Ratu Ndorowati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi, ora kena dadi dasar. Mboten nggih nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok jotos. Nah, sip sip ngono kuwi wis ra apa-apa. Ketok bres, ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Heeh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi? Aja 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 aja. Aja lunga, lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestakaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sendika ngestakaken dawuh. Apa kamane? Syukur. Syukur. Ketrucut omonganmu. Oh, lah edan iki. Aku ki mung ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe mung upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satria sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndorowati. Sing dadi ratu sapa? Ah situ. Panguwaosipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedheng karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasena arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho lho. Ora kena panjenengan nganti ngicuk-icuk Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karepmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut mlayu. Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Koko Prabu kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan nika gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja aja aja. Aja lunga, aja lunga. Ya ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Koko Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe, kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya, mosok swara kok iso bolak-balik. Kan gak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Koko Prabu. Kondur mriko? Omoh. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, cah gleleng. Wani. Wanun. Wani tenan? Wanun. Lho, padake Senopati Ndorowati ki wong mbyeh-mbyeh, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka, ah kecil, heeh. Inggih. Ha iya. Ora mangsaku kok kaya tumbe entuk tutup to. Kok Prabu lenggah rada mburi? Ya. Lho, niku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wanun. Nek wani Werkudara Janaka pethuke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethuke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudon telu saurupan. Arep cilik mungsu wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora? Iya wani wadake yo ngawur kok senengane ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakale mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Yo kathokan wus. Ditonton mawon yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotoi Setyaki. Nggih monggo. Sah. 850 sah. Lega. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Malah aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsu Senopati Ndorowati ora iso ngomong rampung kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, leke. Aduh. Ayo, arep ngopo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe, Nyepelekke ora. Werkudara guyu setan kowe ya. Werkudara guyu ta kowe? Ora, ora apa wong nangeme ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul-gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Ah, sing nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tok ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep tok kongkon nyekeli aku? Ora iso. Nyepeleke. Nami Begawan Durna engko ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjur turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Setyaki. Kula trinenggah. Ah, Werkudara. Nggih. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku Ma, aku Werkudara. Oh, ngadoh saka negara Ndorowati dhisik Werkudara. Aku junjungan aku gendongan Werkudara, aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh Werkudara. Laman menika kula kinten mboten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin Bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anginipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar terantuk karya tumuli sakmangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira si adil lampun Kakang kudu piye? Koko Prabu lenggah teng negari Ndorowati, kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh, yo yen pancen kaya ngono pun Kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Apa ora nganti Setyaki? Mangke pindhak ribeti. Wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Siadi, ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Thank you.